Arep bukane ndi iki? Mas, iki lho usah-usah sak panasen ya, Mas. Oh iya, ha. Saya tak kayak gini, Mas. Ya. Iki lho. Ke depannya toilet iki lho, Bos. Wah, api-api barang mulai ya. Iki tak paketnya, Bos. Apa? Ya. 5 barang 8.800.000 oleh 5 wis. Tenan po ora? Lho, iki lho buktine. Lha apa, lha apa? Dhewe. Apa ya? Sing pertama tak meja belajar kayu jati ya Iya. toh. Ya iki sing pertama, sing kedua lemari 2 pintu kayu jati ya, Bos. Wis gilap-gilap ya. Ya, iki sing kedua. Sing ketiga lemari gerabah. Loh. 3 pintu. Iki ada piring, ada gelas, ada boneka ya kene. Iki sing ketiga. Yang ketiga. Sing keempat lemari sliding loh, 3 pintu. Tuh. Gede Ukurannya kan, 1,5 meter, tingginya 2 meter, lebarnya 55. Full jati. Iki. Ya. Sing kelima, kilo meja rias tawa toilet sing lemari ne. Lah wi apa kok bolong wi? Ya iki kancane ro dipasang no, Bos. Iki nggih laci lho, Oh. lacine sing jero kene iki ning lacine. Oke. Komplit karo kursi, bahane kayu jati kabeh. Lah nek gak jati piye? Nek gak jati, teko omah aja dibayar. Ngono. Iya toh, megake ordere, enggak usah nggih DP, enggak usah nggih uang muka. Barang teko omah, dicek sik, nek gak sesuai gak kayu jati ora usah dibayari. Iya toh. Cara pesene piye? Bawaannya ada di bawah Bioprofil, Sujud Mebel Nusantara, ditutul-tul langsung terhubung Mas dhewe iki lho. Oke. Ya, langsungnya diorder mumpung paketan murah iki. Oke, siap.